7.003 lur, nang arep kuwi lur. 8 malam dina iki lek nggawa supir asline Andrian Style, Andrian. Hari iki kono 7.078. Mantap. Wis artise sebenarnya Hayu. Hari iki tak mlebu kon jero tapi mburi wae. Nonton kahanan. Oke, okay, thank you. Lur. Oh. Nah, robot. Aku duwe rokok nggo kowe nyoh. Oh iya. Robotronik Michelin. Oke, bagian buri ini. Sampai yo ono. Ono terusane buri. Halo haters. Oh, wah kayak Pak Tio obong-obong lur, biasa kegiatan nek wis arep mulih. Kene ngopo kok kudu diobong, Pak? Jalarane kepiye? Jalarane ora gedhe. Hah? Sing kotor. Oh, gawe reget. Reget. Lah iki ora mbok obong pisan iki, tong sampah iki. Kabeh diurek-urek karo Pak Tio lur. Masih ora apel. Ya, wes iki hobine obong-obong jalaran sing kudu ngresiki ya jane ora ono, dadi kesadarane dhewe. Nek Pak Tio kok nyapu wegah, tapi nek kono obong-obong sregep. Toleransi. Umat beragama, ora nyambung, ora apa-apa. Ayo mlebu dhisik. Timbangane nonton wong obong-obong ya ta. Iki kondisi bisi bagian jero utawane nang mburi. Nah, iki lampune wah apik tenan ya. Lampune ijo. Ciri khas 7.003 ijo warna nang buri tulisannya Rengganis peluru malam di kursi nang buri dewe paling penak ini gue turu ini paling penak dewe Jogja sampai Solo iso turu nang buri wis jelas bagian jeru ini lur ada nonton lagi ini bagian AC iyalah kayak kong buri ketok kan nah, Rengganis mantap. Iki tulisane 7.003. Mawe tangi kondekture Mas Dedi sing dina iki bertugas. Sing dina iki dadi kondekture bis iki Mas Dedi. Songko mburi 7.003 nganggo celeret, sak kabeh nganggo celeret. Celeret. Oh, iki ora di anu ya. Radio apa jenenge? Andrian. Ah. Wi, Andri. 7.003. Ah, kuwi lur. Tak gawe tulisan Andri 7.003 peluru malam fit Rengganis mantap. Hari ini aku 7.08 aku jam dewe jam 11.45 terus 7.60 gawe jam 7.223 angkatan jam rolas pas ini parkirnya 20 menit punjul apik. Moga-moga pendapatannya apik. Bis artis Sugeng Rahayu nanggol kenal pot barang ada tulisannya peluru malam. Malam, wow. Is artis. Bisa Andrian Nur. Ndih ora budal iki wonge urung budal. Iya. Iki ya, wis tau. Alah, iki Andrian Nur. Jare arep pindah bis, Mas. 799. Mas, 799 to. 799. Parkir arep wong. 3 menit kene. Lho yo no. Tahu Pak Ajis. Yo. Nek awak kan awak Pak Ajis. Ora guyon. Azo ke lo azo yo Mbak Parfum dadah. Iki mbiyen video mbiyen wis pernah aku video Mbak Parfum iki. Robot. Ayo.
idola kita lur, idola masyarakat Andrian. Wes. Tak dicin lur sabuk apik lur. Alah sabuk kuwi pelangi. Andolane Andrian iki kuwi. Soale ra ono topik pembicaraan. Kurang acar. Bales Mas, bales. Ngirit, Bang. Rong dino ngirit. Lah kene ngopo? Ora mangan ya? Oh iya iki ora mangan iki. Dino ngirit. Wah. Andrian ora mangan iki. Kok ora mangan ngopo iki? Ngirit. Sanggup balesem lho. Sanggup balesem. Bot, mangan balesem, Bot. Sopirku, Bot. Yo. Andrian rong dino ora mangan. Mantap. Oh iya mau ora mangan gone mak e biasane mangan gone maknya. Kok ora mangan wong irit. Penghematan e wong e. Mantap, mantap. Jan lucu tenan Andrian iki. Lakone lur. Iki mau pemberangkatane bise Andrian 7003 nganggo jame dhewe. 11.20 menit saka Giwangan Jogja, aja telat nek arep melu. Ya. Wis ngono wae lur, engko disambung meneh sakjane nonton liyane. Mila urung teko ya.